larane apa ning matane niku melek terus ketap-ketip ning mboten purun ngendika, mboten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula, ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku ki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarane bapak gedhe. Kan ra-urane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu diklukne rak pecele kene, Gong. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur. Bapak niku sakit. Oh, kula mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana wiku winasis. Sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak niku ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak.